Nggih. Musim kula niki nggih saged lan njenenganku ape nggawa kawan. Nek saged niku dinten ngoten sing kuwat sak becak. Buka toko. Buka toko pisan. Sumpek iki lho. Nggih. Ampun niki. Pun. Kipase mboten saged banter. Kipas kamar cilik iku jane. Pun. Monggo. Nggih. Niku ngoten niku men. Ngopi ta jenengan. Boten. Foto yang pertama niku. Tidak pun di mawon, Pak. Tepo di kula. Griya mawon. Iya. Griya. Mohon maaf lahir batin nggih. Oh nggih, sami-sami, Bu. Nggih. Kula mboten tempu di pundi. Ini dari Dugine Juni. Kemis ah. Kemis ya? Wah. Sebenarnya sinten iki? Nggih anu Jondor niku kali sing jaler enten kerjaan ten ngriku mesisan ngoten. Oh, sekali jalan. Nggih ten Ketintang. Oh, Sisan. Mangke Yuni salah ngriki kiyambakipun Kerja niku. Nggih. Anu napa to niku? Bu. Alah borong ngoten niku lho, kok pilih Lah nggih pasti borong nggih saentene pokoke nggih kadang nggih bangunan saking saking sipil istilah iki. nggih saking kados jati ngoten niku Pak. Nggih. Sipir Pak. Wong tuwa mek ndongakno gak iso mbantu. Nggih lah niku. Nggih. Ya, dhewe niku sing penting lare niku wis mau ngoten mawon. Soal ngoten niku lak mung rezekine jambak-jambak lewat nyambut damel iki, lewat nyambut damel iki lak ngoten. Nggih. Kula nek ngomong mek ngeten mawon wis kudu diati-ati ngoten. Lah nggih. Nggih niku sing utama Nggih. nggih. Sedraten nyambut damel kan ngoten. Hati-hati kok sakno anake lak ngoten nah. Nggih. Biasane nek enten napa-napa yoga sing dadi korban. Eh, Kasih jauh-jauh hari gitu. Ya didongakno ya dikandani. Niku niku oprei. Joko tesik prei. Nggih. Niku apa? Enten griya niku apa? Pun mulai enak Niki, niki Pak kacang-kacangan. Kacang. Nggih monggo Pak. Niki sedatane pun kula cai ngeten kersane mboten ribet. Kula lek madarane kula sebelah rada kemeng ngoten lho berarti iki kurang ngombe kula ngombeni langsung waras. Ngoten. Pun sepuh nggih ngeten Nggih, iki. minum napa niku ajeng terjadi. Nggih. Banyak minum. Nggih. Air putih. Nggih. Kula tilem niku nggih sangu. Kan cuma nek dalu mun kata-kata Bu. Nggih. Mboten sae ya. Soale Nggih. damel tilem Nggih. posisi Dalu tilem nggih. Sing kata niku kan lek siang. Siang. siang nggih. Lek kula pas periksa anjuran dokter apa niku kan Nggih sae Pak. paling boten kan 2 liter Nggih. satu hari. Tapi kula Tapi mboten tiangnya mboten ngantos. ngatos 2 liter. Dalem Mboten ngatos 2 liter. lek napa ya? Teorine 2 liter ya. Oh nggih. Akal 2 liter itu. Lho kan ngerek Anjuran. dokter anjurane sak motor aja. Nggih. Nggih. Nggih padang kok. Kadang Ya, 2 jadi liter. 1,5 nih sih. Kedik ngoten ya telas kok akhire. Tapi lek kula Pak, lek pas nyambut telas. Jelas. Nggih kan tenaga nggih. Tenaga. Nggih. Pun mboten sabtu. Pun Bu, niki kathah kok. Mboten Mesane pun. apa wong Monggo Pak. kali Nggih. Kacang ya. ngeten iki lho cek anu niki wau malah enten nek sak meter. Kula iso solasi Mas. Oh aduh. Solasi deh. Nggih. Gak wong sepo cekak anu lepas lho. Masih ngono ya sak muteran ngono ya cukup. Sampai Ben mboten mlempem. Nggih. nggih sak meter. Karena lek mboten riyatin nggih mboten tumbas ngeten. Nggih.
Nggih. Nambah kula mboten tumbas. Lah. Putuwe cek seneng. Dimam mboten dimam iku lho cek seneng ngono. Mereka Mbak Gita ndamel. Nggih. Kula alate lengkap tapi mboten nate ndamel. Iku lho. Waktune. Koko penggawean iki. Nggih. Nah, Mbak Gita kadang-kadang kali rencana sing rusun dhisik niku nggih. Nggih. Nggih rumen nek ndamel kula sukani eco kok ngian. Pinter gawe jajan. Kali rehan niku sing ngono. Nggih. Semek emang ya. Panggil Pinter wingi kula masak. kudang. Siapa dibukakno warung sego goreng ah. Kula ngoten. Rehan. Kula guyoni ngoten rehan. Empuk kesane, Bu. Niki mau kathah buka yo. Ampun. Niki manis aja kok. Nggih. Pun kesane pun. Pertama dimam niku mboten eco, terus jamu-jamu ngoten kok. Ngrasakno roh rasa. Eco. Niki ta, Bu. Nggih. Anu kaya mawar. Niku tumbas tentang nggih Mbak Win. Nah, nek Oke, Mbak Win. Dalam iki nggih. pun Pun wingi kalau wingi sedaya berdukan. Ya. Nah niku ten derek-derek Mas Irfan. Mboten masuk Madiun. Duka dereng Mbak pilih. Sakniki Mbak pilih. Kok mboten enten anu wis wonten. Nggih. Derek Mas Irfan nggih kathah ngriko. Nggih. Tengene napa dusune niku nggih. Nggih. Saruban niku lho. Kak derenge Madiun. Nggih. Kata niku. Nah niki dening Pak. Hmm. Niki tumbas ten Palapa lho. Ngriki. Townhouse iki lho, Master Townhouse. Oh. Sing KRL niku nggih. Nggih. Enten ngetene nek niki ten jane tangge Mbak Wiwin. Nggih. Kalau wingi Jawa nggih, lalu. Terus nggih. Dalu diweresi. Wonten wonten satu. Mboten keberang, mboten pinten deres. Nggih, Kula jelas. wingi salat kambing Anu nek lho. napa ageng-ageng ketok ngoten mboten deres. Bu jenengan nggih niki mulai injing wae kula ngetenaken sakit kula. Terus kula salat pinter lengkap. Oh, sami. Niki pas traweh winginane niku kados Kecekluk ngoten. kecekluk tapi mboten sampe Mboten Gampang. sampai. Ngono ya, turu jangan mungker putus ujung ini. Nggih. Mungker, dia anu lah, peredaran enggak lancar. Tapi ya gak sadar wong turu kok. Hah? Nang turu wonge ya gak sadar. Pun jane wis tuwek. nggih.